Edisine jualan neng Pantai Indah Layur. Weh, untuk pelanggan baru buka. Dari mana, Mbak? YouTube kok sampean, Mbak? Oh iya, bedino paling wis lengganan iki Mbak Pak Robert. Dari pasar. Iya. Tapi beda kali Pak Robert ini. Bedane piye, Mbak? Bedane Pak Robert dapat 5 kok. Iki Mbak Kepo dapat 4. Sampean beli berapa? 4 ya. Sausnya dipisah nggih. Gak usah kan? Gak usah mboten saus. Mang kula ngeten kok tahu sik tahu. Sering kesini ya. Iya. Belinya sostel senengane. Iya, nak. Heeh. Wis tekan kono lho, Mas. Ndok. Ndok ya. Mau pulang apa belum? Baru kesini ya. Pagi-pagi liburan. Wis rame. Nggih, ruame ndek wingi ruame, Mbak. Nggih, tapi prainan mboten kan diarani. Minggu malah luber, Mbak. Minggu ruame. Nek niki ramene rada sore, Mbak. Mbak iki tendone nyewane kok kene to. Nggih, kok niku lho kantor. Nggih. Nggak bawa tenda sendiri ya nggak apa-apa, tanya lah. Mau camping sampean? Wah, terus Nggak apa-apa lah, wong hiburan. Nggih. 24 jam. Iya, ora apa-apa lah, Mbak. Ojo ngene berduaan ngaleh turu. Berduaan mbek bojone. Bertiga le ambek anake. Iya, lah piye. Tapi penak, Mbak, wakeh kancane, Mbak. Nek malah weekend wakeh, Mbak. Oh, cah nem-nem iki. Nek weekend wakeh, Mbak. Satu keluarga di wong Ngawi, Mbak. Ini wong Ngawi, Mbak. Wengi ning kene jam 1 lagi mulai. Ngawi kene yo aduh. Iya, lah dekne kan buru seneng, Mbak. Dek ini Ngawi bojone. Kene weekend campingnya wakil, Mbak, tapi kene hari biasa yo gak. Dek ini yo ono. Tapi mok sithik, Mbak. Waris ya, Mbak. Yo telaten. Mumpung liburan panjang. Apa nggo sangu healing, Mbak? Jelongkas aku healing kepengin tangan healing. Dekne nane maro Jombang Wonosalam, Mbak. Golek mie ayam ambekan bakso. Ambek nonton yo ambek bojoku. Bojoku anakku tak tinggal. Pacaran wong loro. Iya, Mbak. Aku seneng nek, Mbak. Aku biyen kan gak pacaran, Mbak. Dadine saiki pacaran. Curhat ya, Mbak. Bakule super curhat iki, Mbak. Anggere sampean tumbas tak curhat iki, Mbak. Ben blenger sampean. Ndok mudake wis akeh iki. Ndak iki. Mudak 207.000. Ndek ini 185. Iya, nek iki 185 terus pirang-pirang dino. Lah iki mundak langsung jerot 207.000 ya. Laris. Awas jatuh cinta anaknya lho. mau ngono. Lah nggih, lah. Lah piye anak lanang. Kene kaya ora tau ras guru ya, Mbak. Hah? Gak apa. Malah enak lah, Mbak. Orang ngono sampean gak dobel tuku sostel. Malah enak lah, Mbak. Ora patek iku. Lagi wis go mainan dhewe iki lho. Kok gerene tuku. Sesebek.
Sesebek. Penggemarnya bocil. Kamu ayo masuk kono, masuk YouTube engko tak upload ya, tak salam nang Pak Robert ya. Iya moh, Pak Robert iki lho pelangganmu Pak Robert. Moh. Amit, makasih. Ayo santai di sana. Wow, ya masuk konten ya. Rumah kamu mana? Rembang ya. Edisinya masih jualan di Pantai Indah Layur. Ini dapat pelanggan dari Rembang. Jauh-jauh ke Rembang ke Pantai Indah Layur, mampirnya ke sostelnya Mbak Kepo ya. Itu adiknya habis mandi ya. Habis berendam. Ginilah. Wah itu, cantik cewek cantik pelanggannya dari Rembang. Masih bersama Mbak Kepo ya. Orangnya kepo. Mulakno jenenge Mbak Kepo ya. Dari anak kamar mandi terak ya? Ya, monggo ndak tinggal dulu nggak apa-apa. Tinggal ke kamar mandi dulu. Saya buat ya, monggo. Nanti susu 2000 ya enggak ada anak kamar mandi. Nanti dapat susu. Susu wae ben langsung niku nggih. Mbah, semangat, Mbah. Nambah itu biasa pas aku kok. Ya. Ada semangat ya. Ya, gak ana semangate ya, Mbah. Semangatnya luar biasa ya, Mbah ya. Iya. Nah, seperti anak muda ya, Mbah. Nggih. Ya piye, Mbah? Wis gaweane, Mbah. Nggih. Pejuang rupiah ya, Mbah ya. Itu kamar mandi sok. Miangnya ditinggal, Mbah. Miangnya anak-anak, Mbah. Sampean pun di sini ya, Mbah. Anak-anaknya wis banyak ya, Mbah ya. Ndek sing setunggal buka tengkilan, lho, Mbah. Nggih. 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 Nggih, pabrike Beman. Halo ibu-ibu. Ya, halo. Dari mana ibu-ibu? Dari Alpur kok. Oh ya, inilah ibu-ibu datang ke Pantai Indah Layur. Iya. Ya, halo. Masuk YouTube nanti, Bu. Inilah sostelnya Mbak Kepo. Gerobaknya Mbak Kepo. Dan jangan lupa kalau datang ke Pantai Indah Layur mampir ke sostelnya Mbak Kepo. Jamin rasa telur. Pantai Indah Layur. Edisi nih.
edisi jualan neng Pantai Indah Layur. Inilah gerobaknya Mbak Sustel. Makasih.